saya bisa mewujudkan mimpi saya kepanggih kalih sosok maha gurunya dagelan Indonesia. Lah nggih to Pak D. Sosok. Sosok niku jirim nek cara tenggen bahasa Arabe. Sok-sok ki arang-arang iki. Kowe iki ora mung sok-sok, ora mung ngarang-arang, kuwi blas ora tau ngejak aku. Lah nggih anu soalnya nggih rada awis-awis, tuk masalah nggih awis. Ora ngono ning aku Nggih, seneng, nggih, Mas. nggih Pak D. Aku bareng weruh wayangamu terus kelingan dalang yen cukup terkenal juga ning Kabupaten Semarang. Nggih. Kaya Ki Haji Mansur kowe. Kian pini sepuh mesti do ngerti penggemar wayang. Wis jan plek kaya Ki Haji Mansur kowe. Napane niku? Duh, sesuai. Mula diarani Ki Dalang, iki jane Kiai Dalang. Kedahe nggih. Nah ning ketelahe Ki Dalang. Mula dalang kuwi sakjane dalam bekerja selalu siar agama. Mergo biyen pancen sing nggawa mempopulerkan para wali. Mula sinebut Kiai Dalang, populere saiki Ki Dalang. Mergo yaine mboten patek kanggo wong salat 5 wektu ora patek to. Ngoten niku napa dos pundi? Yo delalah Nggih, wae. nggih. Ya delalah ning pada umumnya dalang-dalang ku ya mengajak ke kebaikan. Gandeng saiki sing mirsani wayang kulit ki sing mirsani multi ras, multi agama, multi wis tetek bengek. Makanya pembawaannya mengambil garis tengah. Nah, tidak meloho. Yen pancen dinggo siar agama. Ning aku seneng dan wah niki bejane Kyai mriki iso nonton dalang Ki Bursa iki. Oleh sio-sio ki bursa. Jenengmu sapa? Bursa transfer Burhan. Burhan. Nggih. Nganggo nuden ra? Jane enten ning gandeng nek tenggen wayang niku lak koyone mboten luwes melih to, Dik. Mesti enten Ki Haji sinten? Anom Surata. Sing akeh iki mesti dua kata di belakang Ki. Ki Anom, Ki Mantep, Ki Narto. Nggih. Ki Joko. Nah, nggih nek kula masuk Ki Burhanuddin ngoten kan ketok terlalu islamik banget kok Pak D. Ning aku tetep cocok Ki Bursamu. Nggih. Ya keberkahan jenengan niki saestu. Nah, nggih mboten nggih padha-padha Mas. Sing penting niku niki dalu nderek ngeramekaken ini iki lho sing diarani adat tapi dampaknya positif ya seperti ini. Adat itu adat bersih desa, bersih dusun. Napa sedekah bumi, napa apitan niku kebiasaan yang dampaknya positif. Dimanapun masih ada bersih desa, bersih dusun, apitan, sedekah bumi, berarti masyarakatnya rukun. Nggih, amin Allahumma amin. Leres niku. Tur dasare menika nganu Pak D. Disengkuyung kalih sedaya para napa niku sumbangsih. Sumbangsih niku donatur. Donatur nggih. Kathah ingkang saestu nderek nyengkuyung wonten pagyaran wonten ing sehari ratri kala menika. Nggih, ketoke ngeten iki, ning sejatine niki nggih termasuk ibadah. Kumpul kalih tangga teparun niku ibadah. Nggih, leres. Salah satu ibadah kita bersosialisasi dengan tetangga. Ana ucapan kayak jari tetangga saudara yang paling dekat. Mula niki ibadah. Niki kula tahu krungu kata-kata yang bijak. Wah niki cocok niki. Jangan takut besok makan apa. Jangan takut besok jadi apa. Tapi takutlah bila maut menjemput kita, kita belum membawa apa-apa. Iya. Tepuk tangan. Wah niki estu niki. Lho niki tegese kula arani ibadah. Niki termasuk ibadah gelem kumpul padha-padha umating Gusti Allah. Nggih, leres. Lho, Mas. Dasare teng mriki saya proyo. Satu hajat. Niki. Nggih. Niki sedaya sing rawuh teng mriki. Sedaya ingkang nderek manunggal nyawiji teng mriki niku remen sedaya. Ah saiki tak takoni iki lak persentasene iki remen sedaya. Sedekah niku napa? Lah nggih kedahe kula sing matur teng jenengan wong gandeng jenengan niku kula anggap pun guru kula. Ngene lho. Nggih. Mas yo kowe iki tingkatane iki ponakanku, putuku, anakku, adikku. Nggih. Dalang ki pimpinan.